Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang pantes pinunggi saha pinateken. Dumateng para sutresna asung pambela sungkawa ingkang kinurmatan. Lumederipun dumateng kadang kula werda muda tumaruna ingkang tansah kula tresnani. Keparenga kula matur minangkani panjenenganipun para keluarga ingkang sami nandang sungkawa jalaran tinelara keluarga ingkang sangat dipun tresnani. Sampun timbalan wonten ngasanipun Gusti ingkang Mahaku panjenenganipun almarhum Bapak Winarto rikala dinten Jumat pon Suryo 17 Januari warsa 2023 wanci tabuh 11:30 dalu wonten ing Rumah Sakit Muwardi jalaran gerasa mertawis wedal dumugi yuswa 50 taun kanthi tentrem. Dan namun saderengipun kula lajengaken matur langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah nedhaken rasa syukur wonten ngasanipun Gusti awit kanthi berkahipun kanthi rahmatipun ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya sahingga kita sedaya saged kempal manunggal sesarengan silaturahmi saha asung pambela sungkawa dumateng para keluarga panandhang kanthi mandhi kali wijine. Ugi nyasu uninga bilih sedaya para keluarga panandhang sampun budidaya merih waluyaning jati temahing waluya kridaning ati tan bisa duwa kodratipun Gusti. Wontene almarhum Bapak Winarto wonten ri kalenggan punika salebetipun gesang bebrayan nilar garwa panjenenganipun Ibu Titi Maryuni nilar putri cacah wonten setunggal tasih nilar tiyang sepuh panjenenganipun Bapak Wirya Sarjono sekalian Ibu Rubiyati atur salajengipun para keluarga panandhang lumantar kula ngaturaken pambagya sugeng sopan nuwun menggah kerawang panjenengan kasuwun lenggah kanthi sekeca manut papan ingkang sampun disediaken. Sarwaning panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sami sampun kepareng anglunggaraken wedal sawu penggalih ingkang sak perlu anggrahe pastawa dukita ing wedal siang punika. Saestu mujudaken raos tresna panjenengan dumateng para keluarga panandhang ingkang boten saged kagambaraken. Mugi-mugi amal basan panjenengan wonten ing madyane bebrayan. Para sutresna asung pambilih sungkawa ingkang dinormatan inggih ugi para keluarga panandhang nyuwun tandhaing donga mugi-mugi pisuwunipun almarhum Bapak Winarto katampi wonten swarganipun Gusti ingkang Maha Esa. Kanggo bilih rikala sedengipun sawargi nggadahi kelepatan dumateng panjenengan sami keparenga paring pangapunten. Para sutresna asung pambela sungkawa ingkang kinurmatan layonipun almarhum Bapak Winarto badhe kamakamaken wonten makam suci Dukuh Pepek Desa Demangan Kecamatan Karangdowo. Kanggo bilih sedaya sami sepen ing panggenan kasuwun muntapaken ngantos papan lekasan. Ewon dene wonten bab-bab ingkang langkung wigatos keluarga panandhang namung saged ngaturaken panuwun liwah ngaturaken sugeng kondur sewang-sewang dupindah lempiyambak-piyambak kanthi mangke kawujengan. Kula atas nami pribadi, atas nami pemerintah Desa Demangan, lembaga Desa Demangan, kuwin sedaya asung pambela sungkawa
derek bilo sungkowo ingkang sak lebet-lebetipun. Mugi pisuwanipun almarhum Bapak Winarto katampi wonten swarganipun Gusti, katampi wonten swarga langkung. Bebilih mekaten atur kula sulih sarira saking panjenenganipun para keluarga panandhang. Kanggo bilih wonten kirang saha langkungipun anggen kula matur kula tansah nyuwun agunging samudra pangsami. Pinangka panjenengan atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.